yo. Ya biasane bare wong kan yo gowo-gowo. Ora enek yo. Turahan apa yo ngapusi lah. Ngapusi Mbak. Tidak dipangan karo dhewe. neng to yo ora tom. Golek yuk, Enek. Ayo, golek. Ora enek lho kok. Golek nang kawan. Ya ampun kandhane ra ono kok. Iki to wong iki. Golek Mbak Win. Ayo golek. Ora panganan ki ora mungkin iki. Kandhane ra ono lho. Cah iki. Kok ngeyel to yo. Lho kosong kabeh to. Ra ono. Biasane akeh lho turane lewat. Arep ngono. Kandhane ra ono kok ngeyel. Iki opo Mbak? Lah iki. Oh, lha panganan kok ngono kok yo panganan iki. Ngono turahan rewang iki. Kok mantep iki. Nah, sampean iki piye to ngapusi jere reneng. Reneng turahan jere Mbak Indah. Iki sirku tak nggih sesuk nggih mel-mel ning kebon lho, wong. Ayo dirapot. Ayo. Ternuwun ya. Wis oleh panganan aku golek turahan iki. Kok yene kanca model kok ngono sekadane renek yo digoleki ning pawon kok yo delalah kok tak delekke ning kono mau ya ampun. Sesuk nak nang kebon wis ora sida aku nggawa turahanku kae. Mah dirampok cah-cah jan ra gatek.